Piye? Jenengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem. Gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Malaya. Prajurit Tunggul Malaya nantang karo Baladewa ki jelek nyawang gelareng jagat apa piye? Wah, wuh-wuh ning kono. Ayo, aja ming Wadyabala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Baladewa kon majone tak ajare. Wah, menungso ra tatanan kon piyak salandian tak ajare menungsane para. Iki menungsane. Iki menungsane sing nantang Baladewa ya. Kowe nantang Baladewa. Wis jelek nyawang gelaring jagat semeng rembulan. Kepengen meruput tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teka-teka kok nusuk, kita kan belum kenal. Sampean belum kenal aku. Aku belum kenal sampean. Hehehe. Nek sampeyan ki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu merocot kowe. Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamartaya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar loh, auraku. Aku nek wis biasane auraku keluar ya Mas yuk. Pirang-pirang satria tak jak perang gak ono sing gelem. Ya Mas yuk penang yuk. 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 Mau deh. Antasena, piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dapure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah ya kuwi. Lho. Menungsane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek isna dadi buta. Ya ni ya Sukini. Buta ya gelem, Pak To ya ora apa-apa.